siaran kegiatan pemuda nganggur. Ini kegiatan pemuda gorengan. Kuning Mas sudah. Kuning. Kopi ini Mas Mar. Emang di hijau nih Mas Dar. Nyenangin terus ya Mas. Ijo nomor tuwek. Apa to wong anu rapi ae. Kudu benang. Los Mas. Los pokoknya. Golek gunting. Sik Pak. Komunitas pecut, pembuat pecut Magetan, monggo disabrek. Arema plat AE karo Kanul official 06 monggo channel wong Magetan Mas Tanpa edit langsung tingkon yang gini. Real kok, tanpa edit kok. kata-kata nih Mas semangat. Kata-katanya Mas Ardi Kata-kata ini Mas Yuda. panggah los. Panggah semangat. Jolali kopi. Ya dah. Rata seruput engko sik. Ade kata-kata Pak De. Kumpulane pemuda pengangguran calon sugih. Iyo, amin iki. Mas Ardi. Semangat. yang penting happy Mas. Happy. Ora ada duit sepenting seneng. Jadi semangat ngono tok iki kata-kata. Pokoknya semangat ya. Kata-kata nih Mas Mar. Semangat 45. Kang ulo likur iki. Kata-kata ini Mas Abi. Ayo dolan yang pengrajin pecot. Los gak rewel. Kopi ini seruput toh. Wes Boleh gila. diulang kan warnanya. Les apa De? Kuning. Kuning hijau kuning ya. Ayo ndak derajat Mas. Goleki tapi aku kuning lho Mas iki. Tapi aku kuning Mas. Jero lu papat. Dolan ning gone pengrajin pecot Magetan lur. Monggo sing ajeng pesen. Ini Sayang anak ngono lho. Sayang anak Mas Monggo sing ajeng pesen niki dicatet nomor WA-ne. Aku ora Pak. Menerima pesanan berbagai macam ukuran Mas. Wis tadi episode. Betul. Ya putih stop sih. Tadi sambungnya. Contoh sing wis dadi lur, ukur 3,5. Sing wis jadi. Gede ya perbandingan karo korek. Pun saya iki. pecut untuk anak-anak 1,5 meter. Suaranya pedes iki lur. Oh, pedes. Pecot dikenabok ibu bojone lek rewel. Kan bosen enggak ya? Bisa. Iya lho. Gak usah. Medaan.
iya nyedak di nak mau cedak kan apa Iki loh sing mening. Suhune pecet Warna batik. Monggo ingkang minat lan pesen. Iki jawane DKE ireng putih. Gak apa-apa, engko gawe maneh. lali tau Ben ae. Gawe neng kok. Sik enek tunggale. oleh danganan anyar kok santai Ya. Mas Yuda nyiap nih bahan-bahan. rapi ya mas rapi ya mas rapi ya Luwe wae. Gak elo nak mie. Kan bener. Wis mandi wis. pengen soto berarti enak soto iki lho ini soto dasar aduh aku ndretek ya di video mumpah salah semuanya di Pak Ireng Pak Korin Pak baik Wala mari nang bolali di lepon iki. Daripada menek sikil benang anu jarum. Sebenarnya angin malam ini. nih Lanjut pokoknya. Ngopi Mas Din. Ben Ini. Tapi Mas Marmoyo. Piye komentar anak-anak wis di komando dulu. mantu-mantu. Wah, harusnya di komando dhisik. Ki rene tak omongi nyapa? Anu barangane atas teko iki. Terus ono Belajar perang dino Mas Yuda. Belajar ngerajut. belasan lanjut cukup 5 hari paling lama aku paling lama ya semua butuh proses lur ya akhirnya ya iso yang penting niatnya mas pengen iso tadi gede Kopi ini diseruput Mas Yuda. oh iya lali duh Keruput rokokku seh. dirokok setan ger tenan sumpah aja lali rokoknya gitu Kembali ke suhunya pecot. Full variasi Mas e. Variasi telon. Gagang iki.
belajar bukan suhu iki apa pelajaran iki wong pelajaran Monggo sing ajeng pesen pecut anak-anak dewasa kangge bapa nggih saged. Sayang anak, Sayang anak, sayang bapak ada. Kanggo mecut bojone Mas nak rewel. nek rewel. Nek gak rewel ya ora. Yo pecutan wong loro. Bagi yang minat bapak-bapak Iya. monggo merapat. Nek nggih mecuti bojone sing kejingan dolanan HP. Seksi keamanan wi. Oh iya. Mantep ini. Kalau beli gratis stiker 1 biji, gratis tanpa bayar. Stiker gratis. Nah, sak mene stiker. Wes, Tanpa dipungut biaya. sing ora tuku ya ora diwehi. Ya tuku kudune asih. Piye Bi? Bengi iki piye Bi? Kok ngalamune piye? Enak nyawang. Belajar ngrajung lho. Gak iso aja. Belajar. Kalau ngene Pak Eko kalau ganti karo Pak Eko nang jajal. Rong bengan sak ubengan wis. Enak saya iso ya. Ayo Mas Yuda, nanti bar nih. Pesenane iki ndang dikirim ana dadi. Sak mene sing tenang Mas. Santai. Sementara belum Mas. Iki siap kirim ning ndi Mas? Balik papan iki. Pokoke balik papanan. Lha dhewe nen. Ini balik gone dhewe, kok papan gone dhewe, kok papan kok. Balik mapan. Nah iya. Ngomong iki. Balik mapan. Ya kuwi engke lho karo Pak Eko. Iki mecut bojone. Iki calone pesen ning ndi Pak De? Iki waduh. Lor kono Mas. Iya waduh lor ngono tok. Tonggo dhewe iki Mas, tonggo dhewe. Tapi beda provinsi maksudnya ngono. Monggo Mas sing ngajeng pesen pecut. Bisa pesen lewat WA, nomor WA-ne Mas. Nanti di deskripsi ngono. 08 12 17 16 25 96. Monggo niku nomere langsung japri mawon sing ngajeng pesen pecut. Saged request. Enggak ada wis wani ngomong wis. Belajaran nih, belajaran.